Nggih mereka taksih wonten kalih ingkang dereng kula tampelaken. Matur suwun dari Papua, nggih. Niki kula waos terima kasih dari Bapak Babinsa yang bertugas di Papua lewat Mas Kunto Darutumurun. Niki Mas Yauji. Nggih matur suwun dari Papua. Oke, Dek Rinvi saderipun menika wonten artis juga yang siap menyemarakkan Rinvi Ananda Titah Jaki. Gawe sepot Mas. Pelok-pelokan, pelokan. Sekonyong koder sing penak ya. Rinvi Ananda. Cintaku sekonyong-konyong koder. Karo kowe cahayu aku lemper. Lemper tuh pancet super rasitur anti laler. Yen rapat tuk sendino ning sirah liyer. Cintaku sekonyong-konyong koder. Karo Pasan durung temok wani pajer. Modal bensin seliter motorku tak starter. Tak apiri ayo tak jak muter-muter. Rinvi Ananda Dawuh Kang Mas Bayu Asmoro. dari Tulungagung, Kota Dingin, Sendang. Kota dingin. Tegesnya ya. nek Sendang kan dingin. Les teko geger pedute waduh ndak Nyelot ketok. sejuk, nek rodok munggah nyelot masuk angin. Oke. Aku lek biasane nek ning geger Sendangnya seminggu tanggapan ping 4. Weh, Masya Allah. Lah jenengan wau teng Tugu kok ora mampir maku. Urung roh ki omahe. Oh, ora ndelok Sherlock. Sampai dia tanggapan sing dihampiri apa suwung. Oke. Rinvi, Nggih. mereka saged katimbalan Bapak Pujut sekeluarga besar. Oh nggih, ini Oke. dalam rangka Pernikahan acara Mas Alga pernikahan. dan Mbak Suhar. Oh, ini kedua mempelainya yang Arti- mana? Iki Mas Alga. Mas Alga yang mana? Mas Alga pokoknya kelambine ireng piyantune gotot gede ya Mas Alga. Wah, begitu. Wah tengah ajeng di Oh yang itu ya, pastinya didoakan nggih Mas Bayu nggih. Leres. Khususnya untuk kedua mempelai, semoga pernikahannya sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberikan momongan yang soleh lan soleha. Amin, ya Diparingi Rabbal rezeki Alamin. berkah barokah. Gek munggah ning Mekah ngoten. Amin Allahumma. Amin. Amin. Dek Rinvi, mau Iya. menti kode ngeten tanggung campur darat Iya, sak pinunggalane sak pinunggalane. pelem ki ya campur darat kecamatannya. Remenane mangke ngeten Ibu. Rinvi pokoknya kudu nari jaranan. Lho. Mas Alga mantene lho. Oh, mangke sing nyawer Mas Alga. Lah kok aku dadi sing gambuh sinten? Nah, ora jenengan teng YouTube kan wis kondang. Nari jaranane jan wes. Heeh, iki mang aku ya diprank karo Om Kunto. Cara tak nilai sak dhuwure jaranan New Sapitri Putra. Alah jenengan kok mesti Matene peres. lenjaran dhuwur. Ning kene panggung Ya istimewa nggih. Pun tembange kula nderek Dik Rinvi. Nggih. Nggih, engko versine ya tetep ngagem versi jaranan yang rada mengko langgam dangdut dulu. Artis kata sekeco. Ada 4. Ada 4. Ini asli dari Tulungagung punya. Tulungagungan. Cuantik-cantik. Langsing. Sing ado dhewe ya aku. Heeh. Tong pundi to? Kula asli Bali. Bali, maksudnya Bali. Balitar. Pas ini Jogja. Oke. Jujur saja. Mbak Putri, Putri halo Putri. Putri ki ponakane Bapak Sujud lagi artis top lagi penyanyi lho. Putri. Putri Zaskia. Oh iya Mbak Putri nanti diaturi minggah mriki nggih. Iya. Heeh. Engko khusus Putri lagune Bokong Semok. Kudu, oh iya kudu. Iki Mas Bokong Semok. ngono. Oke, Dik Rin. Ya. Sapa dulu penggemare sampean. Oh nggih. Penggemare Daru Tumurun juga campur sari. Ini diucapkan selamat malam untuk penonton semua yang ada di live streaming nggih. Betul. Ini ada Pak Cep, ada Coffee Nese, Coffee Nese, Sunawan Official. Sunawan Official dan Mas yang kacamata apa Mas mau dereng kula tulis ngapunten. Channelnya napa? Dahsyat. Oh, ada yang satu tambah.
Hadi dahsyat. Hadi dahsyat, Masya Allah. Nggih. Nanti bisa request lagu atau menyumbangkan suara emasnya, ditunggu gabungannya nggih. Bareng-bareng Daru Tumurun, semoga Kang Mas. Moga Mas. Tembangi di Rinvi Ananda, campur sari Daru Tumurun, pelem campur darah Tulungagung Indonesia. Putra Anggi Audio. Sesarangan campur sari Daru Tumurun. Sing gede pangapura Kang Mas papujanku jajan tong atiku sambangku memanci dalu rupito saremu kelawan garwamu Kang Mas tembange SWT. SWT. Sambung wanci dalu. Nggih, niki spesial kagem kedua mempelai Mas Bayu nggih. Mindah moyo yen ta seda urip lan ngandika mesti bagya mulya jare lair putri Sulistya terus bisa nyuwara dika kadung sronto sing gedhe pangapura Kang Mas papujanku jajan nang atiku sambangku mung wanci dalu rupito saremu kelawan garwamu
Sambung